ana wujuding nom-noman munggah ning kayuwangan gawe geger gawe rame. Iki sapa iki? Ana wong sandhane teng glebyar ulun dewa. Lho, kowe dewa? Iya. Sapa? Bathara Indra. Lah yen pancen kowe dewa aku tak takon bapakku sapa, ibuku sapa? Lho, lah kita kuwi saka ngendi lah kok dadi takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Ulun mboya ngerti. Kowe ora ngerti? Ulun mboya ngerti. Aja tosi wes. Wangun kowe dadi dewaning para Jawa ta ayo. Aku ora nrimake tantrimane kita. Ayo, gage kowe apa aku sing tekaning pati Bathara Guru. Kowe nibake apa guntur geni guntur angin? Teko mboya temomo lawan jeneng kita Wisanggeni. Kita kuwi apa lan kita kuwi sapa lah kok dadi madal saka pusaka ulun. Ora sangen gunem tanpa guna. Ayo suntakan pusakamu iso gawe babak klite Wisanggeni aku meguru karo kowe Bathara Guru. Oh, Mas Tumomo Sidam sekaring bawono langgeng. Kakang Narado, Kakang Resi Kanika Putra. Awer kenceng warudaya, Pak Pong, Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Prapi iki? Sawetawis Kakang Narado prisa. Bilih wonten ing madyaning pasiwakan Bali Martya Kunda. Ingkang rayipun Manikmaya miji dhateng wisuwanipun Bathara Brama. Didi kelenggan sak mangke Brama sampun kepareng sowan Kakang Narado. Ha nggih. Tumuntun ngatimbalono menapa wigatosipun dene Bathara Brama kapiji ngabiyantara ngersa paduka di pramesti Bathara Guru. Ing ngroki sithik pangdalutan dia midhangetaken ingkang tetela Adi Manikmaya. Kakang Rudo lenggah ing langkung prayogi. Kawulana nun sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang ngroki sithik pangdalutan. Brama wonten timbalan ingkang dawuh pukulun. Mesthi wae kaget kang dadi atinira. Sira ulun biji mangarsa muning arsa ulun Bathara Brama. Persasat sinambring gelap lepat alur sing manahipun ingkang putra ing swarga tahono. Nambi timbalanipun paduka iwang pikulun pramesti Bathara Guru. Keparenga ingkang putra cemadhong dawuh timbalan paduka iwang pramesti Bathara Guru. Ngerti yo. Lamun dina samengko jroning ulun nglumpulake sanggyaning para Jawata, para Hapsara, Hapsari sayekti ana pirembugan. Nggone ulun kepingin darbe wujuding widodari ingkang samengko ulah jejogetan nglipur kelawan penggalih ulun. Mongko ngertiyo. Lamun piranganing widodari ingkang bakal ulun dapuk minangka dadi widodari ulah jejogetan mau tanon lika jaba mung atmaja kita ya kuwi Sidarsanala. Lha apa to sababe dene jeneng kita ulun timbali mangarsama ana ngarsa ulun ngerti yo. Lamun ana syarat crana ingkang kudu linakonan dening sawijining widodari ingkang wis ulun tuding minangka dadi ganeping widodari ingkang kula beksa. Ulun keparenga paring dawuh ingkang tetela. Menggah menapa to ingkang dados syarat crananipun ingkang putra pun Bathara Brama sak mangke badhe kepareng. Dangu dateng anak kula pun Darsanala Bathara Brama wonten timbalan ing ngadhawu. Syarat crana menangka dadi widodari ingkang ngulah beksa mau. Siji, widodari mau mboya kena winengku dening kakung. Dene angka loro, widodari mau mboya kena kagungan putra. Mula Brama, kita ulun timbali ana ngarsa ulun iki sayekti kita bakal ulun dawuhi supaya ngendikake dawuh ulun nglawan atmaja kita Darsanala yen to wiwit dina samengko Darsanala kapatah minangka dadi widodari ingkang ulah beksa wondene saracrana mau
kudu rinakonan dening wayah ulun Darsanala, kudu pisah kelawan Janaka lan aja nganti putra ingkang babar utawa kakandhut dening si Darsanala mau weruh kelawan Padang Hawa Bathara Brama. Ah, merken Sang Warudaya, Pak Pong, Mbok Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Nuwun sewu, Dik. Boten ateges kula menika badhe tumut-tumut dhateng ngandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru namung kula nuwun mampunten. Semu kaget raos sing manahipun ing Rakus Dipa Tal-tal bilih paduka badhe paring dawuh babakan anggen paduka badhe kagungan satunggiling para widodari ingkang olah beksa menika kala wau kula nuwun mampunten boten rembak wonten madaning bali marti kundha manik. Ewadene dumadan wonten ya sing pangandika paduka ing kados mekaten menika ing ngangka kalih mboten nama mokal menawi Bathara Brama inggih Bathara Budhawa kok tumunten mboten saged munjo atur krana. Kula nuwun mampunten lho. Darsanala wayah paduka atmajanipun Bathara Brama menika sampun minengku dening pun Arjuna. Mongko syarat crana kedah dipun pisahaken. Ah, nyuwun mawonten dhi menika lajeng pranatan pundi ngatasipun panjenengan menika diwaning para dewa. Ingkang sekawit mangestoni dhateng Darsanala langenipun dawuh kanipun Permadi lah kok samangke panjenengan paring dawuh kedah dipun pisahaken menika kula nuwun mawonten. Menawi pakartenipun Jawata kados mengaten menika ngembet dhateng kawontenanipun jagat. Tan wurunga mangke jagat kathah para tetiang yang angkara murka tumindai pun awet nulat dateng menopi samun paduka ngendikaken. Kakang Rodo, punawi. Kulo nyuwun mampunten menika perkawis kulo. Kakang Rodo sampun ngantos tumut-tumut perkawis menika. Kulo suwun kanthi sanget Kakang Rodo menika kendel. Ah, kendel das pundi nyuwun mampunten lho. Kulo menika kami tuaning kayiwangan pujangganing kayangan. Pakaryanipun ingkang Raka Isidi Pangadol dalem menika njejegaken barang ingkang bingkong, beneraken barang ingkang luput. Mesthinipun Adi Prawesi Bathara Guru menika ndodha ing kalepatan bilih mawon sampun paduka tindakaken menika lepat. Kula ingkang wajib ngleresaken nanging apa semanten menawi malah kula kadhawan kendel ajeng ginanipun menapa kula mapan wonten ing kayiwangan. Menawi Adi Guru sampun mboten nampi aturipun Raka Isidi Pangadol. Bebasan wegah napa marah nampik pitutur becik. Ah nyuwun pamunten kula tak mboten mapan wonten kayangan kemawon. Bromo wonten timbalan. Ora susah kita netesake waspa. Oneng ngarsa ulun sabab ulun ora bakal darbi rasa welas kelawan jeneng kita. Apa yang dadi sabda ulun iki beparibasan kaya Wikresna tumameng dlancang tan kena lumebek kudu lumaku lan kudu bisa kaleksanen. Aduh ulun lajeng kados pun yangken kula badhe dawuhaken pangandika paduka dhateng wayah paduka inggih anak kula pun Darsanala. Nyatanipun samangke Darsanala menika sampun ngandhut punang jabang bayi udakawis sampun sabta candra tangkleng anggih dinten sak mangke. Menawi ngantos kula mentala dawuhaken pangandika paduka ing mekaten menika kula wau dhateng anak kula pun Darsanala dosa menapa ing badhe kula sandhang. Dosa ndi lamun kita nyelaki kang dadi rembuking Bathara Guru. Dosa ndi lamun kita badal kelawan dawing manik moyo, mongko ulun iki kami tuaning kayiwangan, ulun iki nalindraning para dewa. Lamun kita ora keduga ndhawuhake timbalan ulun kelawan atmaja kita Darsanala. Aja takon dosa Bathara Brama, ulun copot kelungguhan kita minangka dadi dewa, malah yen perlu ulun sotake aja wujud menungsa lumrah kula nyuwun pamit ulun. Apa yang dadi paminto kita, ulun wis ngudaneni, ulun wis minangkani. Ngaturaken manuwun ing tanpa pepindhan, mbok ulun ning mekaten lajeng marang paduka paring dawuh menapa. Dawuh nang lanat pojok kita Dewa Srani.
ora suwe maneh apa kang dadi panjangkaning atmaja ulun Dewasrani bakal kelakon nggone mengku garwa kelawan Dresanala. Ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan derek ulun manjing jroning kadewatan. Monggo pukulan kula dherekaken. Dalah jagat Dewa Batara ya jagat pangestu ngoro. Lah kok dadi ora ngimpi apa-apa nampa dawuh timbalane Wang Pikulun Manikmaya ingkang mersasat abote kaya wong nyangga bumi. Nah yen to aku badal dawuh Wang Pikulun Batara Guru Tan Wuruha bakal dicopot lengganku minangka dadi dewaning para dewa. Nah yen to tak tindakake wong nyatane Dresanala kuwi anakku, kuwi kulit dagingku, kuwi getihku. Mongko wis gerbini untuk Sabto Condro itu ngelunggan yang gudino samengku. Lah kok tadi aku kuwi bakal mentoh lo misahake kelawan Janoko. Terus aku ki wong tua sing kepiye. Dien tak timbang-timbang, tak limbang-limbang. Tinimbangane aku kilangan kadewatanku. Luung becek mbok menawa mengko Dresanala bisa nampa rembuke wong atuane. Ya mung kudu ngati-ati nggonku bakal matedake timbalan ing Sang Hyang Manikmu ya kelawan pajaku Dresanala. Nggir Dresanala Arjuna. Sarawu Paduka Rama Pukulun sasampunipun sowan ngersanipun Kanjeng Hyang Manikmaya kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ya. Dresanala anakku wadon mung ayu tak tampa, ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Rama Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa, ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana. Lho mendinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Menapa ing dados wigatosipun dene paduka tinimbalan ngersanipun Wang Pikulun Manikmaya. Menawi dipun keparengaken ingkang putra Dresanala kepareng nyedhong timbalan paduka Rama Pukulun Dresanala. Ya ming babakan kayuwangan bae nggone nampa timbalaning Sang Hyang Manikmaya. Ora ana bab kula warga lan ora ana bab kang wigati mung tetepi kelawan darmaning kadiwatan ingkang kudu luwih tak sengkakake supaya katon saya kuncara kayawangan Suralaya. Mengkaten Rama Pukulun. Iya. Panjenengan boten dura. Ulun iki dewa, ora-orane ulun bakal matur dura kelawan jeneng para. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhen. Nanging dadosaken kagiyat raosing manah kula dene paduka miji dhateng swanipun ingkang putra kekalih. Setemen ingkang bakal tak ajak lan tak kanthi rembugan mau dudu kok anakku Dresanala nanging Arjuna. Liripun kados pundi? Wonten dawuh menapa Pukulun Janaka wonten timbalan. Ora jeneng panjenengan ulun kuwi duwe panyaka bawa kang ora becik kelawan sira kulub Arjuna, kuwi babar pisan ora nanging ngerti lamun sira kuwi satriyaning praja. Mongko satriyaning praja kuwi darbe kewajiban memayu hayuning negara lan memayu hayuning jagat tentrem lan orane negara utawa donya iki dumunung ana satriya, satriya ingkang tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu kaya jeneng sira kulub. Inggih. Mongko nggonmu katrem mapan ana ing kayiwangan iki. Wis sawetara wektu kawiwitan duk nalika kowe golek ati ning geni tumuli ulun paringi pusaka Brahma Warastra nganti ketemu kelawan anakku si Dresanala etungane wiwit nalika semono tekan seprene mbok menawa Udakara wis luweh saka sak warsa. Monggo ngerti yo sira kuwi satriyaning praja negara Ngamarta kasatyan Madukara. Kuwi mbutuhake kelawan si Arjuna ingkang kudu netepi kelawan darmaning kasatriyan. Lah yen nganti sira kulub katrem gone mapan ana ing kayiwangan tumuli lirwa kelawan kewajibaning kasatriyan.
Apa ora jeneng embet kelawan asmaning Bathara Brama? Sinengguh Bathara Brama kuwi ora iso mulang sarta ora iso ngelingake marang sira kulup Arjuna. Babakan darmaning kasatriyan ing kudu sira lakoni ana ing Janaloka, Janaka. Kocap kacarita. Eling-eling satra ingkang lantip panggraitane. Nadyan wis sinamuning samudana pangandikaning Sang Hyang Pikulun Bathara Brama ing cipta Sang Arjuna datan graita parandene. Wis dungkap kersaning nengge Sang Bathara Brama Sang Arjuna wau. Tanpa taliwara kaya tinundung dening Sang Budhawaka klepat medhal saking kayemangan. Wangsul wonten ing Janaloka kagiyat Sang Dewi Dresanala wau. Kaget raos sing manah kula. Dene Raden Janaka Pangeran Arjuna tumulini lar kayawangan swarga dahana sajak kogel kagelan penggalipun. Rama Pukulun wonten menapa? Sampun siningetaken wonten ing salebeting penggali monggo kula aturi waloka kemawon dhateng kang putra pun Dresanala. Kula aturi waloka dhateng kula. Dresanala, Dresanala. Lelakon ingkang ngabot kudu disandang dening wong tuamu. Ya merga nggonku tinimbalan Sang Hyang Bathara Guru ingkang sayektine. Nggonku bakal waloka kelawan sira kulub Dresanala nanging atiku ora tekan merga isih ana Janaka. Nalika semana aku tinimbalan dening Sang Hyang Manikmaya. Sang Hyang Manikmaya kepengin duwe widodari ngulah beksa. Nglipur penggaling Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Lan anakku Dresanala ingkang kapilih sarta katuding minangka dadi ganeping widodari ingkang ulah beksa nglipur penggaling Sang Hyang Manikmaya. Nanging syarate widodari mau kudu ora kena winengku dening kakung sarta ora kena nggerbini ngandhut sewijining jabang bayi. Monggo kowe wis kebacut pinilih dening Sang Hyang Manikmaya. Mula aku kadhawan dening Sang Hyang Bathara Guru kinan misake katresnanmu kelawan Janaka Dresanala. Kaya wayah kulun Dresanala. Inggih Pukulun kula ingkang sowan. Ana wigati apa? Dene jeneng kita ngabiyantara ning arsa ulun. Mugi keparenga mbabarana ingkang sejati. Paduka menika dewaning para dewa ingkang tinulat dening para Jawata miwah para titah ingkang sami gesang wonten ing Janaloka. Boten sae kedadosanipun menawi paduka paring pangandikan mongko menika boten nyata tekesipun. Paduka Hyang Pikulun Manikmaya teka paring pangandikan. Dura Sembada menika tumrap kula boten wonten saenipun krana badhe tinulat dening para kawula ingkang sami gesang wonten ing Janaloka. Ulun Dura Sembada babakan apa? Anggen paduka anuding dhateng ingkang wayah pun Dresanala minangka dados jangkeping widodari ingkang ulah beksa. Keparenging galih kados pundi Pukulun? Dresanala, sayekti apa kang dadi atur kita mau kepara nyata, ngerti yo? Lamun sejatine amung sinamuning samudana nggon ulun bakal gawe wujuding widodari ingkang ulah langen beksa mau sayekti mung kinarya samudana dening ingkang wigati sarta ingkang sejatine. Apa to sababe jeneng kita ulun pisake nggon kita brani kelawan si Arjuna? Sabab kita bakal winengku dening Atmaja ulun ya kuwi Nalindra. Ing nuswa kambana ya kuwi Dewa Srani, mula kang sangka kuwi dina samengko ikhlasna Arjuna bali marang Martyapada. Kita bakal winengku dening Atmaja ulun Dewa Srani Dresanala plak kapitra datane para gusti. Durga, kula wonten maring adhawuh.
bareng ulun dawuh kok ya mengkono sajake Dresana Lomboya kuat nampa kasunyatan. Tumuli ora eling Purwodaksina reksanen Bathari Durga mangsa bara nggon kita ngruwat kelawan jejabang yang meski nandut dening Dresana lo. Ini setakan dawuh pukulun. Waduh sino nangin bareng tak gendong lah kok dadi uwal saka gendongan. Dresana lo mau seling kak Purwodaksina sino. Mandya Bathari Durga dasar keporo nyoto. Batu-batu kowe ora basa karo aku. Ora ono gunane kowe tak basani. Jertuk sumbring perkara dumadiring lakon kaya mengkene ya mung saka kowe. Apa dikira aku ora weruh. Gune Sang Hyang Manik Maya Mentala misahake katresnanku kelawan Pangeran Arjuna. Ki mergo saka pokal gawemu. Nggonmu angojok-ojok iki kelawan Sang Hyang Jagadgiri pratingkah. Saengga ilang pematekaning kadewatan persasat kaya dene wujuding yaksa ingkang ngambek angkara budi candala. Ingkang mentala kelawan sak padha-padha ya mergo dahar kelawan gunemamu Bathari Durga. Memper kowe wujuding yaksi ingkang ratoni para berkasaan memper kowe wujuding yaksi ingkang ratoni para jem setan priprayangan mula ora duwe rasa kamanungsan mbok pisahake uripku karo gegantilaning atiku Raden Janaka tumuli kowe arep merawasa karo jejabang ngemapan ana ing kandutanku aku ora bakal mentala tekan jaman piye wae aku ora bakal lila lelakon iki tumama ning Dresana lo. Ya nganti ana apa-apa kowe ingkang tak tempuh Bathari Durga iblis lanat gugu karo dhewe kowe. Ojo manten muni gawar ngawur Pak. Gunemamu ora patah kaya bedhes kono apa tegalan. Nggon kutu minta kaya mengene iki mergo bot-bote aku ki suwijine wong tuwa ditangisi karo anakku. Si dewasane nggone kepengin jawab karo kowe. Batobat, tobat. Apa mbok pikir dewasane kalah karo Janaka ya? Apa mbok pikir dewasane kuwi kalah bagus karo Janaka, kalah sekti karo Janaka? Yen kowe iso mikir, kowe iso ngulir budi dewasane luwih kon moncer luwih kuncara tinimbane Janaka. Dasare dheweke ki Nalendra muda. Torto ya bagus ya ora kalah karo Janaka lah kok dadi gunemamu malah kaya ngono batobat topan kowe jelek urip kowe beting rasa kamanungsan Sang Pandya Bathari Durga. Nalika semanten Bramantya satemah mulasara Sang Dewi Dresana lo. Denun salaken wani ketap-ketap ing akasa kleyang-kleyang. Dawah kalenggak Sang Dewi Dresana lo ambengok surang nguwataken ponang jabang bayi. Tiba tumuli kowe bengok sora mergo kowe ngrasake lara nanging pambengokmu mau dadi jalaran lairing anakmu. Batobat, tobat. Biyo-biyo. Lanang anak
kamu dersono nang emane ora bakal suwe nggone urip ngalam padang Dewa Srani. Dewa Srani dersono wis nglairke rok tinen Dewa Srani. Entah anak Eja no kopi yo, tapi yo isi cilek we bagus eh kau yang uno. Betopet lah kau tadi orang gesek karo gerangane piyo titite. Isi cilek kau ibas ubah kau yang uno. Orang gesek karo gerangane betopet. Orang bakal tua, udah boleh ngalam madang. Sesok yang gede kan bakalan bebeto. Bebrayaning si Dewa Srani karo si Dersono Luwung. Boyo kowe tak sirnake dina iki sing gede pangapuramu ya Jabang Basi. Ismoyo, gula. Kita kuwi wis tuwa. Nanging kelakuan kita tanpa beda kaya anak-anak kita. Apa tumone ngatasi nyemplung kawah kok melumah. Gaya bebas. Yo, Ismoyo, kula wonten dawuh. Kita tanggap lawan Sasmita Ulun, nggih? Ngerti yo. Lamun jejabang ingkang pinulasara dening Bathari Durga iki yekti bakal ulun pasrahke kelawan jeneng kita. Mangsa boronggon kita bakal manuhake kelawan wong atuwane Sudarmane lan ibune. Wanti-wanti ulun. Sekita ing menika dadi seksi. Jejabang iki yekti dadi kekasih ulun tegese iki dadi kelangenan ulun. Mula besok lamun dewasa yen tono bab kang ngane-ane itu meraping jejabang iki yakti kuwi saka panguwasa ulun Ismaya. Nggih. Mangsa borong ulun titip lawan jeneng kita kepiye nggon kita bakal bisa gawe dewasa jejabang iki lan ulun titip lamun mengko wis bisa dewasa tumangkar budine tumangkar pamikire kene ana tetenger pusaka asma saka ulun ya kuwi Bambang Wisanggeni. Pak Bambang. Orang nganggo Pak Bambang. Bambang Wisanggeni. Ulun kundur makayangan. Sembah kula ingkang nderekaken sekar pandhita. Kelingan karo sing tuwa. Ning iso ora apa-apa. Mbok menawa pancen lakone kudu ngene. Ndaraku siji iki nggone sugeng ana ing alam padang, sugeng ana ing Janaluka. Den monggo. Kula suwunaken dhateng panguwasaning dat sekampur pengdat mugi-mugi tanpa beda kados sriraming tirta GG. Supados sampeyan enggal saged tumangkar penggalihipun. Iki aku nanti, lah iki sopo kok, iki uang bos, apa iki?
Hah, nyuwun pangapunten, Den. Awon tanpa warni kula menika tiang. Loh, tiang? Nggih. Kok ora ana kabele? Ha ning ora tiang listrik. Kowe lah iki calon dagelan apik iki. Udah tak sekolah kene ngene sih ana. Tiang kuwi apa tiang niku wong? Loh, wong nggih. Lah iki papan apa kok kebak geni kaya ngene iki? Niki papan kawah condro di muka. Nek corone sak niki menika neraka. Wah. Neraka? Nggih. Kok akeh wong bengok-bengok empon-pon-pon mboten sanggagas wong bengok. Wah, mongke malah kedowo-dowo wektune. Jing nek sedalu mawon. Lah aku sapa? Sampeyan dereng gadah nami. Loh, aku durung duwe jeneng dereng. Lah terus sapa sing bakal jenengi aku? Sing jenengi sampeyan kula. Awit kula sampun dipun paringi dawuh kalian Sang Hyang Padha Wenang, nggih Sang Asih Prana. Lah yen manyan kaya mengkono jenengku sapa sebutan kae Jagat Neksenana. Sampeyan kula caosi pusaka asma jumbungan ngendikanipun Sang Hyang Asih Prana. Asmanipun Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni. Nggih. Kula niku mansur anak-anak kula. Lucu-lucu. Lucu tur saru. Anak-anak kula niku. Ngono ya kek. Nggih. Lah terus liwat medal-dalan sampean niku wis digdaya sampean niku wis sekti Ndara Wisanggeni awe. Ngambah dir gantara teng griya kula riyen kula bedolke telo. Kalih kula bedolke rambut. Kersa napa? Jejelke kowe kuwi ora. Kula wis kulino dijejeli kalih Bagong. Sing jeneng rambut niku mboten kok priyo. Niku wonten kentrang. Kentrang cilik-cilik. Rupane ireng tur ana oyote niku jenenge kentang rambut. Mengke tenggen kula-kula jebolke niku mboten kek rambut tok nyeliliti. Iya. Ayo kek monggo kula derekaken Ndara Wisanggeni. Marikoten prayetno semuriris semuriris eko balik ong ong kakek Semar kula den iki kok ana wong telu iki apa ngeng. Nalika Kakek Semar paring dawuh iki atmajamu, nggih. Sing mripate kira niku jenenge Gareng, sing wonge dhuwur niku jenenge Petruk. Sing wonge mripate amba rajamane jenenge Bagong. Niku anak kula kabeh. Barep tengah kalih ragil. Wala dalah. Tak kira nek reca. Piye, Truk? Kanane ayo ngene iki to. Yo sabar rasane. Rasa loro ati. Menungsa padake reca. Saiki aku tak takon karo Kakek Semar jari mau janjar meneh ngerti sudarmaku sapa ibuku sapa. Mula Kakek Semar tak aturi paring dawuh. Wah. Sampeyan takon kali kula bapak sampeyan sapa ibu sampeyan sapa niku kula ora ngerti. Loh. Kakek Semar aja ngapusi lho. Mau janji ngerti kok saiki ora ngerti. Ning kula ngerti dalane. Dalane piye? Dalane sampean kudu takon karo dewa. Dewa kuwi apa? Sampean ku mbok paham mawon. Sing langsung ngerti mawon ngono. Kula ndadak ngedongke niku lagi memeng kula. Dewa niku teng kayangan. Dewa kuwi nang kayangan nggih. Sampean mang munggah teng kayangan. Le munggah liwat endi kek? Wah, jan. Wah.
sampean iku iso ngambah Dirgantara. Ngambah Dirgantara kuwi apa? Ngambah Dirgantara niku adus. Ora. Sabar, sabar. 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 Ya sabar asa di nek ora ngladeni wong kaya ngene iki nek ora ati segara wis ora. Kayangane ku dhuwur. Kayangan kuwi dhuwur nggih. Teng mriko sampean mengke bakal ketemu kalih manuk. Manuk sampean niku. Dewa. Dewa mang takoni nek dewa ora ngerti mang antemi mang taboki. Mengke sing tanggung jawab kula. Semareka dan Prayetno. Ah, wis suluk syukur-syukur. Samureres Eko balik ong Titiyani kondoyani Trisunya purnomo sasi Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti ing yen ngono nek ketemu dewa tak jotosi nek ora iso ngerti meneng ngerti di bapak kula ibuku. Ah pun ngoten mawon njaluk pamit yo kek ngatos-atos nggih ndara. Langen ning kalang gawan agar mandang muncar jane sapa? Tak kandhane langsung do ngerti wae ya. Rasa nganggo nglucu-nglucunan. Oh iya, Pak. Weh. Terus tak kandhane terus. Lek langsung paham wae lho. Yo. Kaune dadak nganggo aleman ora. Oben dina wis mayang nang kene kok dadak aleman. Oh iya. Kandhane Gong. Abagong sing sok angel iki. Podho antemi wong loro ngene aleman. Bengi iki anarkis ya, Dwan. Sapa, Tru? Bo. Anake jlamprong. Jlamprong bengi. Malah domongke. Terus piye, Pak? Terus piye, Pak? Terus apike piye, Pak? Aku malah tak arep. Aku tak ngetutke neng kayangan. Kowe ngetutke liwat daratan. Wah, ana wong tak jebluke wetenge. Ana wong mabur ngetutke liwat. Nek ora betah kowe neng negara Ngamarta. Kae bocah kan nek ora tak tutke, ndak ora rampung-rampung. Nggih, Pak ngestokke dawuh. Iya. Semare koden prayetno semure res. Oh. Wujuding nom-noman munggah ning kayuwangan gawe geger gawe rame iki sapa iki ana wong sandhangane teng glebyar ulun dewa lho kowe dewa iya sapa Bathara Indra lah yen pancen kowe dewa aku tak takon bapakku sapa ibuku sapa lho lah kita kuwi saka ngendi lah kok dadi takon bapakmu sapa ibumu sapa ulun mboya ngerti kowe ora ngerti ulun mboya ngerti aja tosi we Thank you.
Kalikun sing langit kelap-kelap katon lirgin canging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik bilah keng mas tu nomo sidam kita sopo ono nom-noman teko ngamuk punggung oneng kayuangan gawe geger satemaporo diwopodo nungsang puyang numbuk bentus aranku Bambang Wisanggeni iki sopo. Lah kok dadi ana wujuding dewa nanging lah kok ora padha karo dewa-dewa liyane. Astamu cacahe papat. Ulun Bathara Guru dewaning para dewa. Bathara Guru dewaning para dewa. Iya. Yen ngono pasang Yogya katuju ngene. Aku takon karo kowe Bathara Guru, bapakku sapa, ibuku sapa? Lah kita kuwi saka ngendi lah kok dadi takon bapakmu sapa, ibu kita sapa? Ulun boya ngerti. Lah yen ngono ora ana gunane kowe dadi dewaning para dewa. Ingkang ngasipat paningalmu masis sarto paningalmu ngerti lawan mubamu si ing poro titah ing atase kowe iki ngerti marang mubamu si ing poro titah lah kok dadi ora ngerti wong tuaku yen ngono ora pantes kowe dadi dewaning poro dewa ora wangun kowe dadi dewaning poro jawa tayo aku ora nrimake dan trimane kita ayo gage kowe apa aku sing tekaning pati Bathara Guru. Bake apa guntur geni guntur angin teko mboya temomo lawan jeneng kita Wisanggeni kita kuwi apa lan kita kuwi sapa lah kok dadi madal saka pusaka ulun ora sangen gunep tanpa guna ayo suntakan pusakamu iso gawe babak kulit Wisanggeni aku meguru karo kowe Bathara Guru. Sembah pukulun, ya kresna ulun nampa. Guru kakekku aku ngaturke sembah. Ya Werkudara ulun nampa. Wonten napa pukulun dene mlajar-mlajar. Kresna ulun njaluk senjata pitulung. Ulun dioyak-oyak swijining nom-noman kang aran Bambang Wisanggeni ingkang rusak kayuwangan. Tambuh lawan Sudarmani lan ibune nanging ulun boya ngerti. Kresna yen kita ora paring sak biantu lan panjenengan ulun yekti kayiwangan bakal lebur tumpur tanpa dadi resna. Bumi gondang kancing langit kelap-kelap aton lirgin sanging risang mawe gandrung iki posing ngaran Wisanggeni dasar kepara nyoto kowe sapa Nalindrandarawati Prabu Kresna sing guri Werkudara mesine kowe weruh Bathara Guru liwat papan kene ora wangun dadi dewaning para dewa ing atase tak takoni bapakku sapa ibuku sapa kok ora ngerti sapa wae sing mepalangi kekakawane Wisanggeni rawe-rawe rantas malam-malam bakal tak putung lho. Apa kowe wani karo Ratu Ndarawati? Ah sing tak wedeni apamu tiban senjata. Mangkiri yen dene. Sabar Ndara, sabar. Nek sampean mentolo kali bocah niki, sampean mengke getun. Lho, getun sebabnya apa Semar? Iki mergo kula sing kejibah momong. Lho lah iki sapa? Kok kowe sing ngomong? Mergi kula didhawuhi Sang Hyang Pukulun Bathara Wenang. Niki lare kekasih ing Sang Hyang Asih Prana. Kelangenane Sang Hyang Bathara Wenang. Wondene lare niki tesih darah sampeyan. Lho. Getihku piye? Ah. Niku anake em. Lho. Em sapa? Lho. Dereng ngertos to sampeyan durung? Putrane apa iya? Nggih.
Sopo Dipol? Putrane. Sopo wis sapa-sapa. Derekku. Anak-anakku tak pengin banyol kok malah satriyane sing do banyol. Apa iya? Nggih, weh lah dalah. Sopo kek? Niki Kang Wo. Wo sapa? Niki Kang Mase Kang Ibu. Ibuku sapa? Ah, iya le arek genake. Niki kakangne Kang Bapak. Lho, kakangne bapakku nggih. Sampe nek nyeluk Wo. Sing mburi pi? Dudu. Sing mburi nggih Wo. Oh yang ngono kuwi pundenku dhewe nggih, mengke kula genahke sing baku Bathara Guru doyak. Lho, doyak meneh nganti kapok pokoke. Kan sing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung Raden menapa mboten langkung prayogi menawi Raden Janaka kundur wonten ing Madukara amargi sampun sawetawis wekdal melenggah wonten ing pertapan Cakrawala suwita dhateng ing kengabdipun Begawan Kumbara Resi. Penemban taunono windonono kulo mboten badhi wangsul. Sampun mboten ginanggen kulo gesang wonten ing Madyapada krana kulo sampun kapedhotan katresnan kalian pun Nyai Dresanala. Miwah kulo kecalan anak kulo ingkang kakandhut pun Nyai Dresanala. Mila bebasan pupes bayu kang tapis. Sampun mboten wonten karekat anggen kulo gesang wonten ing alam Padang Penemban. Mboten pangling kadidene Iwang Pikulun Sang Hyang Jagat Girinata. Kula ngaturaken sembah Pukulun Kakang Narada sampun ngados ngaten Kakang kula sampun ndodo ing kalepatan Kakang Narada. Kula sampun ndodo ing kalepatan. Kula sampun ngunduh wa ing makarti. Kayuwangan risak krana pengamukipun lari ingkang namipun Wisanggeni. Ya, pripun? Wong niku nek undu-unduane nek tandurane ana undu-unduane ya mesti bakal lolo. Nek tandurane becik undu-unduane ya mesti bakal murakapi menika sampun dados salukanipun tiyang gesang wonten ing Kalam Padang. Inggih. Lah sundi? Wisanggeni ngoyak-oyak dhateng kula. Lenggah mriki kula ingkang genahke kalian Wisanggeni mangke. Warudaya. Wis ya, Ger. Yekti apa kang dadi pamotah kita ulun ing bakal ngudaneni. Ayo Bathara Guru kowe aja ndelik ana ing mburine pukulan Bathara Narada. Pose aku nek urung iso ngapok karo Bathara Guru ora bakal leren niatku. Najan kowe iso nuduhke wong tuaku nek kowe urung tak kapokake kelakuanmu ing kenal sosok kang gerang-gering kautaman. Aku ora nrimakake Bathara Manikmaya. Thank you.
kulon ingkang nyandet kelawan apa kang dadi niat kita. Wis cukup semene. Tak kira manik moyo. Wis bisa ngrasakake kaya ngopo. Gone ngrasakake nalika ngendhak sikara kelawan jeneng kita sarta ngendhak sikara kelawan wong atuwa kita. Wekasan dina samengko kayiwangan Suralaya bubrah. Mergo saka kita lan manik moyo kaya wis kewirangan mergo saka kita. Kang mangkono kejaba kita ingkang wis ngukum lawan si manik moyo ulun pribadi ingkang bakal paring paukuman. Ya mung ora ana ing kene nggonku bakal maringi paukuman kelawan si Bathara Guru becik ulun kanthi munggah ana ing kayiwangan Wisanggeni. Unten dawuh. Kiki atmaja kita, anak kula pundi pukul. Lah ya sing dikandhet karo si Dresanala. Nalika semana lahir bakal dipateni karo Bathari Durga ning merga saka pengayomaning Sang Hyang Jagat utawa Sang Hyang Bathara Wenang lawan. Kakang Semar wekasan atmaja kita bisa ndrebala kaya ngene wujude Janaka, anakku ngger anakku. Anakku ngger anakku Wisanggeni. Oh iki bapa wong tuaku Sudarmaku. Nggih. Sapa kek? Ah, Ndara Janaka. Oh, bapa Janaka. Iya. Lah ya gene, kowe ora karo ibumu Arjuna wonten dawuh. Ibune dikukup karo Dewa Srani Janaka. Swatara sawetara wektu nggonmu mapan ana ing Tunggul Malaya. Lah kok dadi kowe ora gelem ladeni karo aku to Kakang Mbok, Kakang Mbok. Kowe nyuwun apa? Nyuwuna. Mengko aku bakal ngudani ning watone kowe gelem ladeni karo aku Kakang Mbok. Janaka. Aku nyuwun mangapura, Kakang. Kowe iku isih enom Dewa Srani. Tur dasare rupamu bagus. Yen to kepengin garwa sapa wae bakal kasembadan ning aja ngrusak kelawan bebrayaning Arjuna. Kowe wani nyenggol garwaku Dresanala, ijole gulumu Dewa Srani. Aku nyuwun pamit Kakang Janaka, aku nyuwun pamit. Kang sampun. Pun kula rampungi. Bathari Durga kula sikep saka mburi. Kula pepetke galengan usut. Pun ilang daya kemanten. Ya syukur. Kang garwa kalih Kang putra daturi tindak mriki. Iya, Petro. Nggih. Menapa Petro daturi lenggah riki? Kang putra? Iya. Ngopo? Wah. Karo wong tuwa niku ora sok ngethak. Lah kowe iki rak ming batur to, batur ning tuwa kula mari sampeyan ora sok ngethak. Ya njaluk ngapura. Ha, dadi yo ngethak niki. Eh. Sisan le tuwa. Bapa Janaka, nggih Wisanggeni anakku.
Syukur-syukur yen to kabeh wis tinemu slamet. Ora ana apa-apa. Dresanala wonten maring adawu. Irang dina kowe ning Tunggul Maloyo. Namung sawetawis. Wis ngopo wae? Mboten apa-apa. Ya syukur. Ojo nganti tu minta sing ora prayoga. Betek. Betek. Ngopo Dresono lopo kowe masuk angin. Betek situ. Pangeran. Wah, greku anak keplak ndiasmu iku. Sopo sing wangsulan? Bagong. Njaluk kon ngobras cangkemmu. Ya ra ngono kuwi prong jamprong.